tabi'ahum bi ihsan ma ta'a qabal ayyam wal awqat amabatu. Ingkang minulya para alim, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, langkung-langkung rawuh wonten menika majelis Pak Kiai Qadir, Bapak Kiai Yani Mulyati, saha ahunal karim Bapak Abdul Ghafur, saha kiai-kiai itu ingkang matur sangat saged kawula sepuh setunggal, konco-konco saking jamaah Ridwan saha sedaya kemawon ingkang rawuh wonten menika majelis ingkang mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kawula saged silaturahim wonten dalemipun akhunal karim Ustaz Wisnu Nuruddin dalam sebuah acara sekaligus ngiras-ngurus akikah kalih peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawula boten sanes kepengin ngalap barokah wonten majelis ingkang insyaallah dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala niku. Pertama ingkang badhe kula aturaken inggih menika ingkang berkaitan kalih akikah. Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh dalam sebuah hadisnya, al-ghulam murtahanun bi aqiqatihi, bahwa seorang anak menika dipun ibarataken kados barang sing digadekno jaminane niku akikah. Maksudipun ketika seorang anak menika lahir dereng saged dimanfaatno kalih tiyang sepuh kecuali anak menika dipun akikahi. Sehingga dalam hal menika Imam Ahmad ibn Hanbal memberikan tafsiran bahwa seorang anak minjing teng dinten kiamat boten saged nyafaati dumateng tiyang sepuh, tidak bisa memberi pertolongan terhadap kedua orang tua menawi anak utawi yoga menika dereng dipun akikahi. Tapi yang jelas dalam agama akikah menika hukumipun sunnah. Sunnah kangge tiyang ingkang mampu. Agama tidak pernah mengharuskan akikah kangge tiyang ingkang dereng mampu. Terus nek dereng mampu nggih boten usah dipun paksa-paksa. Niku kangge ingkang mampu. Sampai umur balik. Boten kedah umur 7 dina. Memang kesunatanipun menika umur 7 hari. Namun niku boten merupakan waktu ingkang menjadi batasan, sehingga umpami kok sagete niku hari-hari setelahnya sing penting dereng balik niku tetep dipun sunah. Kenapa? Akikah. Ingkang paling menarik bahwa ulama memberikan tafsiran dalam hadis menika, akikah niku saking kata-kata ukuk niku maknane wani wong.
Sehingga dengan pelaksanaan akikah niki ada simbol seorang anak yang punya potensi untuk wani kalih tiyang sepuh. Seorang anak ingkang sangat rawan sekali dados anak ingkang durhaka. Niki kalau kita mau melaksanakan akikah dengan simbol nyembelih napa niki? Mendo. Niki berarti ada isyarah kita menyembelih kesialan, keburukan dan sifat ukuk ingkang wonten tengene anak menika. Sehingga dengan menyembelih niki wau sifat-sifat awam yang ada pada anak niki saged dipun icalaken. Amin ya rabbal alamin. Maka tidak salah Imam Ahmad bin Hanbal ngendika al-walad yakunu syafi'an li walidayhi yaumal qiyamah mu'allaqun bi aqibati. Para rawuh ingkang kawula hormati. Dan yang perlu kita ketahui bahwa sebetulnya akikah niki merupakan tradisi bangsa Arab yang sudah ada saderenge agama Islam niki dipun beto kalih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kula matur mekaten agar kita tidak terpengaruh kalih yang selama ini beredar di dalam media sosial, banyak kelompok ingkang boten seneng kalih bangsa. Ini harus kita waspadai. Karena bagaimanapun juga bangsa Arab niku tetap tinggalane Nabi Ibrahim, tinggalane Nabi Ismail. Ada di antara tradisi ingkang dipun terusaken kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antarane inggih menika tradisi akikah. Maka kalau kita pahami tenggene hadis dawuh Kanjeng Nabi buistu li utammima makarimal akhlak. Saya diutus oleh Allah menjadi rasul untuk menyempurnakan akhlak. Kalau kita pahami, kita teliti dalam redaksinya li utammima, nyempurna itu berarti kan maknanya wong Arab itu sebetulnya sebelum ada Islam sekalipun itu sudah mempunyai tradisi atau sifat ingkang sae. Cuma memang banyak sekali penyimpangan-penyimpangan dari syariat tinggalan Nabi Ibrahim. Maka tugas Kanjeng Nabi adalah menyempurnakan. Yang sudah baik dilanjutkan, tapi yang jelek diganti, disempurnakan oleh Rasulullah dengan akhlak ingkang sae. Salah satu contoh tradisi Arab ingkang sae dan diteruskan oleh Islam inggih menika akikah. Sehingga dengan ini ngapunten sanget kita boten angsal terpengaruh kali kelompok yang menjelek-jelekkan orang Arab. Karena bagaimanapun juga Rasulullah juga dilahirkan sebagai bangsa Arab. Para rawuh ingkang kawula hormati, kawula nerusaken masalah akikah. Kita sebagai tiyang sepuh niki nglampahi akikah bagi tiyang ingkang mampu, di samping punya keinginan agar supaya putra sing kita akikah ini betul-betul dipun icalaken kesialan, keburukan dan sifat wani kalih wong tuwa. Di samping itu kita juga ingin menunjukkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena bagaimanapun juga tiang sepuh niku nek pun gadah putra lahir niku merupakan nikmat ingkang ageng.
bagaimanapun juga seorang ibu niku nek nglahirno anak, masya Allah, perjuangan hidup dan mati. Mulane cara agama niku nek teng fikih dipun sebutaken seorang perempuan yang meninggal karena memperjuangkan untuk melahirkan anaknya niku meskipun ngapunten anak zina. Nauzubillah min dzalik, yang istri nglakoni zina hamil tapi piyambake tetap berjuang untuk melahirkan anaknya meskipun hasil zina dan ternyata meninggal dunia. Niku nek cara agama dipun kategorikan mati napa? Syahid. Iki keranten betapa seorang perempuan saat melahirkan itu adalah perjuangan antara hidup dan mati. Napa malih nyuwun sewu niki putra sederek kula Mas Ustaz Wisnu Nuruddin niki memang perjuangan cakap nggih. Mugi-mugi dari perjuangan awal niki wau dan samangkin pun sehat, samangkin pun sekeco, betul-betul akikah niki merupakan ungkapan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mugi-mugi akikah ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang sepuh niku tidak ada keinginan saking putra kecuali kepengin gadah putra ingkang saleh. Di antarane upaya-upaya kersane kita gadah putra ingkang saleh inggih menika dengan melaksanakan akikah. Dalam sebuah hadis Rasulullah ngendika idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salas. Tiang itu menawi sampun pejah maka pahalanya akan terputus karena tiang pun pejah otomatis pun boten ngamal. Namun ada sebagian amal niku yang ketika dilakukan meskipun tiang itu yang niku pun pejah pahalanya tetap mengilir. Di antaranya wonten 3 sedekah jariyah. Sedekah ingkang ganjarane mili. Niki maksudipun ulama memberikan penafsiran bahwa apapun yang kita sedekahkan sing barange niku awet sehingga meskipun tiange sing sedekah niki pejah barang niku tetep dimanfaatkan, maka niki mlebu kategori sedekah jariyah. Nyuwun sewu, mboten kudu khusus kanggo wakaf masjid, betul. Itu namun salah satu mawon. Yang gadah tanah wonten tengene salah satu desa dereng gadah musala, dereng gadah masjid, akhirnya piyambake menginfakkan tanah ini wau dipun wakaf kangge masjid. Ya, itu salah satu di antara bentuk sedekah jariyah. Mboten niku tok. Umpami jenengan gadah tanah kok toyone niku kathah terus digawe sumur diwakaf-wakafno sedaya tiyang saged mendhet toya ten mriku niku juga termasuk sedekah jariyah. Keranten ketika orang yang meninggal sumur niki wau tetep dimanfaatake sehingga pahala akan terus mengalir selama sumur niki wau tesih dipun manfaatake. Jenengan gadah tanah sementara tiang itu butuh dalan misalnya, terus jenengan wakafno tanah itu kangge dalan. Jenengan gadah arta ingkang kathah wonten dalan sing ora patek alus terus jenengan bruk piyambak jenengan aspal piyambak. Nyuwun sewu, iki harus uangnya sendiri nggih, mboten uang dana sosial mboten. Nek uang dana sosial sing oleh ganjaran ya ora oke. Rakyate mboten sinten. Iki uang pribadi. Nggih, dipun damel ngapiki ratan akhire tiyang ingkang lewat niku saged lewat kanthi sekecok. Iki nggih termasuk sedekah jariyah. Terus apapun bentuk amal sosial
yang manfaatnya masih bisa berlaksana, masih bisa mengalir terus meskipun tiyangnya pun kabudut, iki termasuk kategori sedekah ingkang nomor kalih au ilmin yuntafa'u bihi. Hebate Kanjeng Nabi niku dalam hadis niki 3 amal ingkang dipun sebut niku ndamel au. Nek ndamel au itu berarti boten kudu kelompok kabeh. Karena tidak mungkin seseorang bisa mengamalkan melakukan 3 amal niki sekaligus, tapi sinten kemawon yang bisa melakukan salah satu di antara 3 berarti termasuk yang bejo sing saged ngunduh ganjaran amalnya meskipun sampun kabul. Jadi boten kok kudu numpuk kabeh. Sedekah jariyah iki nyuwun sewu bukan biasane kangge tiyang sing gadah napa niki? Atok. Yang sing gadah atok. Wonten tiyang gadah harta kathah pun sedekah jariyah tapi boten saged nglakoni sing ilmin yuntafa'u bi. Ini tetep kudu. Boten kudu numpuk. Dados kemungkinan yang kedua amal ingkang saged dadosaken ganjaran mili terus ilmin yuntafa'u bi. Ilmu sing saged dipun manfaatno. Berarti umpami ana tiyang sing boten saged sedekah jariyah tapi piyambake saged milih sing ilmin yuntafa'u bihi iki nggih termasuk. Ngapunten sanget ilmin yuntafa'u bihi boten kok kudu ngilmune dhuwur-dhuwur boten. Ora kok kudu mulang kitab sing gedhe-gedhe boten. Bahkan nyuwun sewu kiai-kiai kuno niku mulangi nggih alif bakta nggih Pak Qadir. Mulangi cuma turutan, mulangi cuma juz amma. Tapi keranten ikhlase niki tetep masuk kategori ilmin yuntafa'u bihi. Terus sing guru-guru TPA, guru-guru TPQ, guru-guru TK sing mengajarkan ilmu sing hubungane kalih Allah, hubungane kalih agama niki termasuk ilmin yuntafa'u. Sing penting nyuwun sewu ikhlas, mboten krana mboten krana napa? Bayaran. Nyuwun sewu. Umpama kok diparingi bisyarah cara bahasa alus iki. Nek cara Mbah Mun ampun dijadikan tujuan utama. Niku namung sekedar ikatan. Jenenge wong mulang kan ben supaya ana ikatan nggih. Dipun paringi isyarah senajan to saulan iku ora ngantek iso macem-macem nggih. Sing penting kena nggo mangan saulane kadang kurang. Jangan sampai ilmu yang kita manfaatkan ini hanya krono nilai materi. Kula kadang nggih nyuwun sewu heran. Sakmangke pun kathah guru-guru sing demo protes mergo bayarane kurang nggih. Niki nyuwun sewu ngoten iki berarti dereng saged masuk kategori ilmin yuntafa'u. Senajan cilik ilmu. Mulane kiai-kiai kuno niku ngendika nek iso anak niku diwarai bismillah, diwarai Al-Fatihah sing marai wong tuane. Keranten nopo ketika seorang anak bisa melafalkan bismillah, maka setiap bismillah yang diucapkan oleh anak wong tuane bakal mendapatkan pahala terus. Bahkan ketika anak niki wong mangke kok ngulang marai kancane, marai murid bismillah, wong tuane sing tau mulang nggih senajan kapundhut akan selalu dipun kirimi pahala niki ilmin yuntafa'u. Lah sing nomor 3 iki sing kaitane kali kita mergo kepengin mlebu tengene tiyang sing gadah awaladin sholihin yadul. Nek kira-kira ape sedekatin jariyatin boten saged nggih keranten rezekine pas-pasan misale. Nek ape ilmin yuntafa'u nggih boten saged keranten boten gadah ilmu saniki usaha gadah awaladin sholihin yadul. Gadah putra ingkang saleh.
ulama ngendika termasuk usaha sing paling pokok gadah putra ingkang soleh niku makanan minuman yang diberikan kepada anak kedah betul-betul murni makanan minuman ingkang halal. Seorang yang berharap gadah anak sing soleh sementara kiyambake tidak memperhatikan dari mana rezekinya, sementara ia tidak memperhatikan anaknya dikasih makan apa, aminal halal aminal haram, mboten dipun perhatosaken, sangat sulit untuk mendapatkan putra ingkang saleh. Imam Abdul Ma'ali Al-Juwaini romonipun Imam Haramain menika gurune Imam Ghazali. Niku tirakate sederhana, mboten dhuwur-dhuwur. Beliau ngendikan bahwa di saat pertama kali nikah kalih garwane niku pun gadah komitmen berdua. Dek mulai sakniki jangan sampai saya dan Anda memasukkan barang haram sedikit itu. Keranten napa niki minangka tirakat kepengin duwe putra ingkang saleh. Dadi wong tuane barang ya ampun mangan barang ingkang haram. Soale wong tua gadah anak niku produksi sperma itu kan dari makanan. Nek makanane saka barang haram maka nyuwun sewu cikal bakal jabang bayi niki kok berarti wonten campurane barang ingkang haram. Wa ayyu lahmin nabata min haramin fanarul auladi. Maka ketika ada jasad manusia napa niku wau daging menungso niku dipun tumbuhkan saking barang ingkang haram fanarul auladi angel dados tiyang sae. Nauzubillahi min itu sing paling pokok niku yang sepuh kedah atos-atos jangan sampai memasukkan barang ingkang haram. Ingkang salajengipun di antara usaha kersane kita gadah putra ingkang saleh sing jelas nyuwun sewu menawi kita kumpal menawi kita kumpul maksudnya kalih tiyang estri niku betul-betul diniati tenanan kepengin duwe putra ingkang soleh, mboten sekedar kanggo nekani hawa nafsu nekani syahwat kemawon. Fal ana basyiruhunna wabtagu maka tabawu lakum. Jadi nek kumpul kali bojo nek kepengin duwe anak sing soleh betul-betul diniati kepengin duwe anak ingkang. Aja nganti kumpul karo bojo kok orang jarang niku nggih. Kadang yang ekstrim itu ditakoki kali di koncone. Mbak, lah kowe iku anak lagi umur setahun kok wis duwe anak meneh. Mbah iku lak panjang iki gimana? Bar gawene wis gak jarak iki. Ora iso. Fal ana basiruhuna wabtagu ma katabahu. Jadi seolah-olah ini kan kudu aja lali donga Allahumma jane saya prawo berapa. Niku ingkang paling pokok diantarane usaha kita kersane gadah putra ingkang saleh. Mergi kalau gadah putra ingkang saleh mengapa ganjarane akan selalu mengalir meskipun tiang sepuh merkapundhut mergo ana embel-embele yen umlah. Nyuwun sewu sebetulnya kata-kata yatullah itu boten menjadi kelaziman. Maksudnya ngene. Wong tuwa niku nek duwe anak saleh, nisbate senajan anak gak tau donganan mesti. Bimujarrad disolahil walad. Hanya anak saleh tok senajan misalnya anak yang boten nate donganan. Tetapi karena dia
Anak ingkang soleh setiap rukuk, setiap sujud, setiap bacaan Quran sing diwaos oleh putra niki wau pun dadosaken pahala yang mengalir kepada orang tua. Maka setiap ada orang tua duwe putra sing purun salat niki wong tuane melok oleh dan cuma tiba ingat ulah kan nguatno mergo nek anak soleh mesti orang ngarah lali karo wong tuane. Mulane niat ulah iki merupakan hal ingkang menjadi otomatis sing dilakoni waladin sholih. Mergo tanda-tandane waladin sholih iki mesti ora lali karo wong sing repot iku nyuwun sewu nggih. Kadang anak itu ngundang wong akeh, ngundang kiai, ngundang Mbah Mudin kon tahlilan sing dikongkon maca Yasin, Mbah Mudine sing dikongkon maca tahlil kiai ini ngapunten nggih, anake malah dolanan HP dhewe. Mboten melok maca Yasin, mboten maca malah tahlil ya niki nggih. Terlalu dicel rumah irama nggih. Banget. Ingkang akhir di antara usaha untuk gadah putra ingkang soleh itu yang sesuai piyambak kedah dados yang ingkang soleh. Oke. Jadi nek kita kepengin duwe putra ingkang soleh, wong tuane ya kudu berusaha dadi wong sing soleh. Bi anna solahal aba yasri ila solahil abna au kama. Wong tuwa niku nek saleh pasti bakal numusno kesolehan tenggene putra-putra. Mane nek jenengan maos surat Kahfi tenggene ayat wa kana abuhuma sholihah. Kene apa kok ngantek bocah cilik sing gadah napa niku arta sing gedung-gedunge ape miring uga dipun slametno kalih Nabi Khidir niki keranten gedung niki wae anak yatim sing bapake niku bapak ingkang saleh. Niku nek teng tafsir bapak sing dikersakno teng niku mboten kok bapak langsung. Bapak sing pun urutan kaping 7. Sehingga dari sini bisa kita simpulkan bahwa kesolehan orang tua itu sakit berkain ngantos 7 turunan. Alhamdulillah. Sehingga monggo nggih menawi kita kok putrane kok dereng soleh nggih niki cobalah kita muhasabah pada diri kita sendiri. Kita niki kados iki dereng patek soleh kali Gusti Allah. Para rawuh ingkang kawula hormati, niku ingkang berkaitan kalih akikah. Mugi-mugi akikahe sedherek kawula Ustaz Husnuddin menika leresipun tampi dening Allah. Ingkang salajengipun sekedhik kula matur berkaitan kalih Isra Mi'raj. Secara garis besar Isra menika perjalanan Kanjeng Nabi di malam hari dipun buta kali malaikat Jibril kanthi numpak buruk. Perjalanan dari Mekah Madinah menuju Baitul Maqdis Palestina ditempuh tidak kurang dari 3 jam. Nggih, badhe miskulel saderenge subuh sampun balik-balik ning Mekah. Nek peristiwa Isra semua umat Islam wajib mengimani. Keranten itu merupakan peristiwa yang diabadikan oleh Al-Quran. Subhanalladzi asra bi abdihi laila. Jadi nek ana wong kok boten percaya kali Isra berarti dereng saged disebut tiyang napa niki mukmin. Nek Mi'raj niku teng Quran wonten namung teng hadis mawon boten mutawatir. Sehingga nek ana wong boten percaya kalih Mi'raj niku munggahe Kanjeng Nabi saking Baitul Maqdis dugi Sidratul Muntaha ngantos dugi inggil kepanggih kalih Gusti Allah.
bi ruhihi wa jasadihi. Bukan hanya dengan rohnya saja seperti orang mimpi boten, tapi dengan jasadnya Rasul. Peristiwa Mi'raj nggih niki namung wonten nang hadis-hadis boten mutawatir tapi sahih. Maka ketika ada orang sing dereng pertados Mi'raj senaosa boten kafir tapi dipun sebut yang ingkang fasik. Nggih, dosa napa? Dosa suci. Zaman itu Isra memang merupakan hal yang luar biasa, yang irasional, yang tidak masuk akal. Karena perjalanan yang biasanya dilakoni 2 bulan masa hanya bisa ditempuh, namun kurang dari 3 jam. Tetapi sebetulnya kalau hal itu kita tarik ke zaman sakmangke, zaman sekarang, hal itu tidaklah merupakan hal yang irasional, tapi sudah masuk akal. Sak mangkin iki pun wonten pesawat jet niku sing kok kene Mekah Madinah Baitul Maqdis 3 jam, kurang 3 jam kok sakit. Niku perjalanan Isra kali napa niki? Yang ingin kami ambil pelajaran, kalau mboten saged kula aturaken secara perinci, bahwa dalam perjalanan Isra Mi'raj ini sebetulnya merupakan hadiah dari Allah, merupakan kado dari Gusti Allah, merupakan apresiasi hadiah dari Allah keranten sabare Kanjeng Nabi setelah mengalami beberapa kesusahan yang begitu hebatnya, kesusahan yang sudah puncak. Jenengan tingali Kanjeng Nabi badhe mawon medal saking khisarul iktisad, blokade ekonomi. Selama 3 tahun Kanjeng Nabi itu dipun sekat kalih tiang-tiang mukmin tenggene Syekh Abi Thalib tenggene lereng gunung, tidak boleh melakukan jual beli kalih tiang-tiang itu selama 3 tahun. Bahkan ada sahabat niku kathah sing meninggal, wonten sahabat niku sing namung dahar godhong-godhong selama pinten 3 tahun. Setelah keluar dari kisah iktisadi niku mau ndelalah Kanjeng Nabi ditobo malih Abu Thalib yang selama ini membelani Kanjeng Nabi meninggal dunia. Boten wonten sekawan dosa dinten, bahkan ada yang mengatakan tidak ada 7 hari Sayyidah Khadijah istri tercinta nggih dipun pundhut dening Gusti Allah. Sehingga tahun ini betul-betul dikatakan amul khusus, tahun berkabung, tahun susah Kanjeng Nabi. Setelah 3 bulan keranten Kanjeng Nabi semakin parah oleh nyiksa wong Quraisy, oleh nglarak wong Quraisy, Kanjeng Nabi berusaha untuk hijrah tenggene Thaif. Dipun temani kali Zaid bin Haris. Lha ngoten niku teng mriku. Selama 3 bulan Kanjeng Nabi mboten angsal napa-napa, malah dibandungi watu ngantos Kanjeng Nabi medal gede. Kanjeng Nabi akhirnya undur malih di tengah perjalanan. Di saat malam Kanjeng Nabi qiyamul lail. Saking pol-polane Kanjeng Nabi oleh matur kalih Gusti Allah nggih, keranten begitu besarnya cobaan ingkang dipun hadapi Kanjeng Nabi, pol-polan oleh pasrah ning Gusti Allah ngantos ngendika, ya Rabbana illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Pun toh Gusti, coba sing kula hadapi niki begitu beratnya, tapi sing penting jenengan mboten ghadab kalih kula, jenengan mboten marah kalih kula, terserah badhe jenengan apa-apa akan kula pun ridho. Itu saking pol-polane oleh pasrah Kanjeng Nabi, karena begitu beratnya ujian ingkang dipun hadapi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ora sekira karo ujian sing kita hadapi nggih
Gak ono apane. Wong kita kadang lagi sholat jamaah sregep ngono wae nggih, ana tangga apa ana wong sing kadang-kadang napa niku ngrasani iki ora halah jamaah karo kiding nek saiki jute yo uripe jengono tok wae. Ora ningkat itu niku ujian lagi ngoten tok mawon ampun ngantos menjadikan kita napa niki kendul. Oh Kanjeng Nabi mau ngantos maka saking puncake mulai susah Kanjeng Nabi dan dihadapi dengan sabar akhirnya dipun hadiah dening Gusti Allah dipun paringi minhah dipun paringi apa hadiah berupa napa niki Isra iki hadiah mboten wonten nabi-nabi saderenge ingkang saged panggih kalih Gusti Allah. Nabi Musa niku namung saged mukalamah, namung saged berkomunikasi langsung kali Gusti Allah, tapi mboten saged ningali. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged ningali langsung kali Gusti Allah. Mulane nyuwun sewu perjalanan yang kita ambil dari Isra Mi'raj sing paling pokok ada 3. Pertama sholat. Kaping kalih nggih menika hadis man hamma bisayyi'atin falam ya'mal biha lam yuktab sayyi'ah. Tiyang itu nek nglakoni niat elek ora dilakoni maka tidak akan ditulis kejelekan. Tapi tiyang itu nek pun gadah niat apik kok mboten siyos dilakoni tetep ditulis kaapian. Ini termasuk oleh-oleh saka Isra Mi'raj. Sing nomor 3 oleh-oleh niku napa? 2 ayat akhir surat Baqarah. Ayatani min khawatimil Baqarah. Menika ana rasul bima unzila ilaihi sing kita waos setiap kita nglakoni napa ta? Niki 2 ayat ini termasuk oleh-oleh Kanjeng Nabi saking Isra Mi'raj. Kengene hadis dipun dawuhaken tiyang sing maos 2 ayat akhir Baqarah niki setiap malam maka pada malam itu ia akan dijaga oleh Allah mboten ngarah kena santet mboten ngarah kena macam-macam. Ingkang paling akhir salat yang merupakan kewajiban yang paling penting yang diambil dari pelajaran Isra Mi'raj. Semua perintah Kanjeng Nabi niku dipun dawuhaken lewat malaikat Jibril, tetapi hanya salat ingkang dipun dawuhna Gusti Allah langsung. Muga dudono saking pentinge salat. Kados presiden ngoten niku nggih. Jika apa yang akan diperintahkan itu hal yang penting, boten kok lewat menterine, boten lewat ajudane, tapi langsung didhawuhna langsung. Sama. Karena sholat ini merupakan ibadah yang paling penting. Ora cukup lewat malaikat Jibril, tapi Kanjeng Nabi piyambak sing dipun timbali diperintahkan langsung untuk melaksanakan sholat. Mulane mi'rajul mukmin niku sholat. Mi'raj tiyang mukmin niku sholat. Tinggalane Kanjeng Nabi Isra Mi'raj iki napa? Sholat. Makanya setiap orang sholat pasti harus ingat Kanjeng Nabi. Mergo niku minangka dalane kita saged mi'raj ngene Gusti Allah. Napa niku menawi jenengan tahiyat nggih niku mesti wonten redaksi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku mi'raj tiyang. Kok saged keranten pada saat kita membaca zikir itu ada uluk salam dengan Kanjeng Nabi. Keranten Kanjeng Nabi inilah yang menjadi pelantara kita saged munggah mi'raj kalih Gusti tanpa Rasulullah, tanpa wasilah Rasulullah mboten saged kita dugi marang Gusti. Mulane para ulama ngendika nek jenengan pas
maos assalamu alaika ayyuhan nabi niku jenengan kedah yakin jenengan dalam posisi berhadapan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul-betul tenggene ngajenge jenengan iku kaya-kaya wonten Kanjeng Nabi dan kita sedang uluk salam pada Kanjeng Nabi. Mergo niku wonten redaksine ngangge domir ka. Ka niku nek cara ilmu nahwu jenenge kaf khitab. Khitab itu berarti maknane wonge niku ning ngarepe. Kados jenengan nek uluk salam karo kancane assalamualaikum tiyane sing disalami ning ngarepe. Nek ana wong assalamualaikum kok wong gak ning ngarepe iku berarti kan yo mboten ngertos, nggih. Jadi assalamualaikum itu kan jelas di depan kita. Kita kudu yakin bahwa Rasulullah ada di hadapan kita dan kita sedang uluk salam tenggene ngajenge Kanjeng Nabi. Dan kita juga harus yakin Kanjeng Nabi mendengarkan uluk salam kita, Kanjeng Nabi jawabi salam kita. Tenggene kitab Tanbihul Muqtarin karangan pun Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani dipun dawuhaken termasuk keramate wali-wali Gusti Allah di antarane napa? Nek pas muni assalamu alaika niku krungu jawabane Kanjeng Nabi. Krungu jawabane Kanjeng. Ya berhubung kita niku makome cek makom ecek-ecek nggih. Dadi uluk salam mawon kadang ora khusyuk. Salat mawon ilinge ngene mepe gabah nggih ilinge ngene mepe napa-napa. Maka para ulama ngendika jenengan itu nek salat gak iso khusyuk mulai awal nganti akhir seharusnya diusahakan khusyuk dalam 3 hal. Pertama nalikane jenengan maos tenggene doa iftitah napa nika? Wajah tu wajib. Ini kudu diusahakan fokus pahami maknanya. Nomor kali pas nalikane kita maos iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saat ini kita butuh khusyuk fokus. Nomor 3 pas nalikane assalamu alaika. Itu dikhusyuk-khusyukno duwe keyakinan Rasulullah di depan kita, kita uluk salam, Rasulullah mendengar dan Rasulullah menjawab kita. Nek kita mboten saged khusyuk mulai awal ngantos akhir, setidak-tidaknya dalam 3 tempat ini kita khusyuk. Nek ning 3 tempat ae ora khusyuk, apa meneh ning liyane malah mboten khusyuk. Ngapunten sanget niki mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi kanthi peringatan Islam Mi'raj menika kita terus mati Kanjeng Nabi yang betul-betul bisa menjalankan perintah salat kanthi khusyuk dan selalu dapat barokah koyok-koyok betul-betul salat ini merupakan mi'raj kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang paling akhir monggo kita dongaaken mugi-mugi putra sederek kawula Ustaz Wisnu Nuruddin ingkang dipun paringi asma Ahmad Mustofa Kamal. Niki mboten sengaja dipun paringi asma Ahmad dibarengno kalih peringatan Isra Mi'raj keranten Kanjeng Nabi niku nek tengene langit terkenal dengan nama napa niki? Ahmad Mustofa niki Kanjeng Nabi. Tujuane kersane derek kula Wisnu Nuruddin niku tetep eling terus kalih Kanjeng Nabi. Sak mangke wong tuwa niku kadang-kadang mlete kok nggih anake iku ora gelem dijinakno sing apik-apik. Pokoke anut karo artis-artis boten mawon nggih. Jeffrey Andromeda. Niku nggih ngono-ngono kuwi. Wis ketoke niku wis kaya-kaya gengsi ngono nggih. Dijenakno wong wedok dijenakno Khadijah ngono wis kaya napa? Gengsi. Aisyah wis gengsi pomene Zainab wis do gengsi naudzubillah min dzalik. Padahal nama ini pun merupakan doa dari orang tua kepada anak. Terus mugi-mugi dengan nama niki leres-leres eling terus tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres putra
ingkang dipun paringi asma Ahmad Mustafa Kamal menika dados putra ingkang sholih bakti ingkang sepuh kalih nafi'an Islam muslimin makaten ingkang sampun kula aturaken wa'afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bil Fatihati wa awsatil lisan an taftaha lana bi kulli khair wa an taj'alana min ahli khair wa an tu'amilana mu'amalataka li ahli khair wa an tahfadhana fi dinina wa dunyana min kulli mihnatin wa husnin wa ghair innaka waliyyu kulli khair wa mutafaddilun bi kulli khair. Allahumma inna nas'aluka bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi ya ilahana ya Allah subhanahu wa ta'ala wa bi jahi Imam Ibn Hafid ya ilahana ya Allah wa bi jahi Syekh ya Allah anta ja'ala ya ilahana ya Allah ya ilahana ya Allah Ahmad Mustafa Kamal ya ilahana ya Allah waladan sholihan ya ilahana ya Allah baram walidayhi ya ilahana ya Allah nafi'an lil Islam wal muslimin ya Allah faqihan fid din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an taj'alana bi barakati hadhihi lailatul isra wal mi'raj ya ilahana ya Allah lailatas sabi' wal ishrin min Rajab ya ilahana ya Allah kama ya ilahana ya Allah qad asraita wa qad arsalta nabiyyaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi lailah ya ilahana ya Allah faj'alna ya ilahana ya Allah mimman amila bi ma'muratika ya ilahana ya Allah wa mimman yukimuna ya ilahana ya Allah as-salah Allahumma ja'alna muqimis salati wa min dzurriyyatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Allah yataqabbalu minna wa yastajibu du'ana bi sirri asraril Fatihah. Bapak-bapak mau masyarakat wonten dalu menika mugi-mugi wonten pun manfaatipun nanggo langsung dumateng keluarganipun Bapak Wisnu keluarga lan lumeber dumateng kita sedaya. Saking kawula sebagai penutur acara kula bilih wonten klenta-klenta ageng kawula matur. Saking kawula wa muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ini ya. Yo, tak kiloan ya Pak. Kok misalnya 15